Main balik kan? Ada. Mubal babal kang angkara murka sebab olah pakartining cipta rasa wis singlar saka dasar kautaman temah kang subur ngrembaka amung watak cidra budine nista
Biyen padha diarep-arep bisa dadi pengarep, kabeh padha ngira bisa dadi pangarsa kang kena dipercaya, bisa dadi pengayom kang bisa gawe ayem, dadiya pamomong sing ming ora pinter omong, nanging jebul merujut saka gembolan, bebasan mung pinter guneman ning kang tanpa kasunyatan. Wong cilik kinarya ancik-ancik golek kamulyan, lali yen duwe kewajiban ngayomi nusa bangsa lan negarane. Geger gempar walik watu, lor kidul padha obong-obongan, wetan kulon padha ampyak mawurahan. Leng-leng ramyan ingkang silang tansah santi koncem renggang aku asa santi nisolone kumalane ramudita sirnane lan sipat durjana sas Binarong kong
mijelangenira sang nar lampah hira alon Mijelangenira sang kinarabak badaya yuwarna nira Sari Yuwang Suksmana mangadi luwih payungana marang Duryudana sumrambahe para bebrayan agung ing negara Ngastina. Kaka Prabu Baladewa ngaturaken wilujeng rawuh kagem Kaka Prabu Mandura. Kaka Prabu Baladewa wonten ing pendhapi ageng negari Ngastina menika. Kaka Prabu ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestungkara. Yayi Duryudana inggih bidal kula saking kraton Mandura dumugi wonten pendhapi negari Ngastina boten nyandung rubeda sawiji menapa. Ugi kula ngaturaken panuwun dumateng Yayi Duryudana karana menapa? Karana sedaya pakurmatan kagem ngurmati prapta kula wonten ing negari Ngastina mriki. Gandeng kula sampun dumugi ing mriki, sumangga Yayi Duryudana kalilan paring dawuh Yayi. Wonten perkawis ingkang pundi dene kula keng raka ing Mandura pimrih prapta dateng ing negari Ngastina mriki. Biyuh wis ana setahun kula mboten dolan wonten ing negari Ngastina mriki. Mireng pekabaran lah kok jenengan pun badhe purna tugas.
Pun meh setahun kula mboten dolan mriki, krungu-krungu sampeyan wis arep purna tugas bareng kula. Dolan mriki tenan biyuh-biyuh wis iso ngedekne joglo, wis iso ngedekne barang kalir. Luar biasa. Duka Koko Prabu kula suwun rawuh wonten ing negari Ngastina mriki awit raos kula sak mangke nembe tumlawung sedih. Panjenengan lagi sedih. Lakar kados mekaten. Nek nganti niki mengke rasa sedhihe Prabu Duryudana boten saged dikendhaleni. Kula kinten wibawanipun Duryudana badhe surem. Wibawanipun negari Ngastina badhe mrosot. Bapa Panembahan Begawan Durna. Anak angger Prabu Duryudana wonten dawuh pundi ingkang pundi nggir? Monggo. Monggo pun Bapa Durna katuran paring pangandikan selaras kalian ruwet rentenging manahipun Prabu Duryudana. Angger Prabu Baladewa ratu saking negari Mandura. Kula minangka wakil saking anak angger Duryudana. Krana panjenenganipun anak angger Prabu Duryudana mboten kedugi ngendika piyambak. Kula ingkang dados wakilipun. Nggih, kados pundi? Kados pundi? Wonten menapa Bapak Durna? Angger negari Ngastina menika nak surem wibawanipun. Jalaran menapa? Keraton sing endah, keraton sing edipeni wibawane somrosot kamangka ratune ya gagah. Jalaran ing ripalungguhan sak mangke wonten tiyang utawi jalma manungsa ingkang wani nepak mbun-bunanipun anak angger Duryudana, nepak mbun-bunanipun anak angger Prabu Duryudana. Liripun kados pundi Bapak? Mekaten. Priyayi kala wau, tiyang kala wau, menungsa kala wau nyolok netra, nekek jangga, nebah jaja. Boten sanes tiyang ingkang hambekipun kumalungkung adigang adiga ngadiguna wong sombong. Wani gawe pondhok, wani ngedeke pesantren kang winastan pondhok pesantren Sumur Jalatunda. Sumur Jalatunda. Inggih. Wonten mriku punika wonten tiyang sing wani madheg kiai, madheg pendhita, madheg brahmana dhateng mriku. Madheg pendhita wonten ing pertapan utawi pondok Sumur Jalatunda kala wau. Naminipun tiyang kala wau nenggih pun Kiai Dawaludin. Kok jenenge wis ora meyakinkan to? Lajeng Kiai Dawaludin kala wau nggih niki ingkang krasa dipun rugekaken niku mboten namung anak angger Duryudana. Ning sing krasa dirugekke nganggo banget niku mandar kula. Lho, mengki riyen Bapak Durna kok malah sing ngrasa rugi niku kok malah jenengan Panembahan Begawan Durna niku nganggo dasar apa, nganggo wewaton menapa? Mekaten. Taun ajaran baru niku adat saben murid kula niku wonten 100, wonten 200, wonten 300, banter-bantere 500. Ning sasampunipun wonten pondok Sumur Jalatunda kala wau sing dipimpin karo Kiai Dawaludin. Beh, murid sing daftar teng kula niku 10 niku mawon mboten genep. 10 wae ora genep. Pek nakal ngaten. Gurune mulang kok iso turu. Gurune mulang iso pamit nguyuh jebul bablas ning kantin. Pun jutek niki kula niki. 10 niku mawon bencoleng kabeh nggih. Mila saking menika. Inggih, Yayi, pripun? Paduka Koko Prabu kula aturi rawuh. Krana badhe kula suwuni pepajar utawi pepadang. Kados pundi caranipun supados kula saged mbondo tanganipun nyerimpung sikilipun Kiai Dawaludin kala wau ingkang sampun
nyuremaken wibawanipun Prabu Duryudana, Koko Prabu. Yayi, kok Yayi Duryudana krasa ilang wibawane niku mapan wonten pundi? Tiang-tiang Ngastina kathah sing ngaji dhateng mriko. Oh. Kathah sing sami golek ilmu agami dhateng Pondok Sumur Jalatundha mriko. Nggih. Lajeng kersanipun Yayi Duryudana kados pundi? Nyuwun sewu. Kula badhe nyuwun tulung. Kula badhe nyuwun tulung dhateng Paduka Koko Prabu Baladewa Pondok Pesantren Sumur Jalatundha punika saged dipun bubaraken. Slendro ingkang dados rasane Duryudana, slendro ingkang batosipun Prabu Jaka Pitana. Awit kesalahanipun Kiai Dawaludin menika boten namung setunggal. Lho, dosa lan kesalahane Kiai Dawaludin pemimpin Pondok Pesantren Sumur Jalatundha kala wau ora mung siji. Lah pinten? Wonten kalih. Menapa kemawon dosa kaluputanipun Kiai Dawaludin kala wau? Setunggal. Setunggal wong Ngastina sami kathah sing ngaji dhateng mriku. Nggih. Angka kalih. Pondok Sumur Jalatundha menika taksih ke bawah wilayah negari Ngastina. Pondok Pesantren Sumur Jalatundha taksih ke bawah wilayah negara Ngastina. Kiai Dawaludin ngedeki pondok tanpa izin dhateng kula. Mila kula nyuwun tulung dhateng Koko Prabu. Pondok Sumur Jalatundha saged kabubaraken. Permara reh manguswa myo ngambrangang. Kadikaronaning kasuwasih ring marga hamalatgung. Risang gandha mastrat maca lengleng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah. Umyus amara wayahanto. Yayi Duryudana, nggih. Ken bubaraken Pondok Sumur Jalatundha kala wau. Nggih, nyuwun sewu. Kula badhe tanglet riyin, nyuwun sewu. Sing diparingke dhateng wong-wong Ngastina ingkang sami ngaji teng mrika nika jane ilmu napa to? Ilmu agami. Agami niku napa? Agami niku aturan saking Gusti Allah. Aturan kagem sinten? Aturan kagem para menungsa. Kersane napa? Kersane yuwana. Maknane yuwana slamet donyane, slamet akhirate. Lho. Lah nek dasare ilmu ben slamet donya tekan akhir, lah kok jenengan malah pegel niku dasare napa? Napa pancen dasare jenengan niku diitik-itik kalian Durna? Sampeyan dienggo alat kalian Durna? Mergo sing paling rugi Durna, mergo murite pirang-pirang do ngalih rono. Engko aja-aja gek ngono to Yayi. Jenengan mung kangge alat Pendhita Saka Lima Begawan Durna. Engko gek ngono engko. Anu pun mboten sahun anu. Pun ngaten. Nggih, wonten mriki lho Yayi, wonten mriki. Wonten mriki dunungipun nyuwun sewu. Tiang boten semeleh rasane, tiang sok-sok keterjang ludira inggil utawi darah tinggi, sok-sok ketiban stroke lan lintu-lintunipun niku rak wong sing duwe kesenengan seneng ngurusi urusane wong liya. Pun to mang titeni sugihe wong liya
Wong kok seneng ngurusi sugihe wong liya, wong kok seneng ngurusi suksese wong liya, karo petan karo omong-omongan. Yo Lah ngene iki gunane apa ngitung-ngitung kayane liyan gunane niku napa? Mboten wuru niki mengke badhe nuwuhaken pitenah. Nyun sewu. Nyun sewu. Sedangonipun kita seneng ngurusi urusane liyan niku nek ken tentrem rasane mboten saged. Jer Gusti niku Maha Agung niku sampun mranata karo mahe dhewe-dhewe. Gusti niku pun nata karo mahe dhewe-dhewe. Pun to, Yayi Duryudana duwe negara jembar oke. Awake gagah gedhe dhuwur oke. Ning nek sampeyan kon kaya Yayi Prabu Puntadewa mboten saged wibawane adoh. Nadyan to Yayi Puntadewa niku wonge kuru klular, kelulur, kelemar, kelemer. Ning krana wong tekun ngibadah kandhas panelangsane nggene sambung rasa kalih sing kuwasa limang wanci ora ditinggal tirakate banter wirite ya tansah dipersudi mula wibawane gedhe yen ditimbang kalian Kyai Prabu Duryudana nggih napa mboten mboten ngomongke Puntadewa lho niki paribasan utawi conto ya liyane ora kuwi lah niki pun mulai jenengan karo dulure ora rukun kok karo dulur padha dalange ora rukun kok. Wonten mriku. Lah sampean karo dulure ora rukun dak karo wong liya kon rukuna. Nggih wonten mriku. Wong iso terhormat mungguhe pangeran niku wonten papat. Kula baleni nggih. Sing diarani wong terhormat ana ngarepe pangeran niku wonten papat. Lho, papat ritak niku ora ana sing gepok senggol kalih perkara bondo kalih donya. Setunggal, titikane wong terhormat ana ngarsane Gusti niku napa? Wong sing ninggalke maksiat. Mo 5, madat, madon, minum, main, maling. Angka kalih wong iso terhormat ana ngarsane Gusti sing gawe urip niku wong sing nerima pandum rejeki paringane Gusti. Kula niku mboten sugih ben, mboten gumun. Kula niku mboten kondang ben, mboten gumun. Kula niki mboten viral ben, mboten gumun. Ngoyak kondang wonten donya nek ora kuat imane mblayang morale niki mengke entekane sing disambati nggih bangsaning setan iblis demit nggih. Lho kathah contone pun kathah. Tiyang ingkang boten sabar ngenteni peparinge Gusti sing Maha Kuwasa njlewar metu tegalan terabas metu pekarangan ilang kang iman sambat yang setan mongko setan niku pancen ngenteni kelakuane wong-wong sing padha njlewar imane yaiku panggonane pangananku sing empuk ya iki jalaran setan niku mboten leren anggenipun ngejak dhateng manungsa supaya ben dadi kancane esuk dadi isine neraka jahanam angka loro niku wau nggih nrimo pandum rejeki paringane Gusti nggih kudune Yayi Duryudana melu seneng ana kiai sing melu-melu ndandani morale bangsa melu-melu ndandani akhlake manungsa kudune melu seneng kula jane nggih pun mireng Baladewa janjane niku nggih pun krungu nggih kula niku sampun krungu menapa warga kula dhateng negari Mandura niku nggih tumut ngaji dhateng mrika. Warga kula dhateng negari Mandura niku nggih wonten sing ngaji dhateng pondok pesantren Sumur Jala Tunda. Minggu iki wayahe RT iki, minggu sok wayahe RT kono. Ngaji teng pondok Sumur Jala Tunda. RT niku mboten kula seneni, ning malah kula sangoni. Lho ngaten. Kok malah disangoni? Nggih. Eling-eling RT niku olehe nggo apa to? Siji pilihan RT, loro pilihan takmir masjid niku mesti akeh sing indho. Siji pilihan RT, loro pilihan takmir masjid mesti akeh wong-wong sing do indho. Mergo ganjarane swarga.
Dajal, sok nek pilihan DPR, bae sing ngedum duit rono rene bae numbuk bentus nibo nangi. Endi-endi sing kulino arep ben dipilih kok ngedum duit, nggih niku calone bajingane nggih niku wis. Mang titeni. Ula niteni wit biyen kok ula. Wong kok ngedum duit niku keake mesti duwe pamrih. Iki sok mesti balike semene. Nek wis enek tembung balike semene iki sok nek sing diprioritaske ora kepentinganing para kawula ning sing diujuk mung blenduke wetenge dhewe. Nyuwun sewu. Balik wonten ing benang merah, titikane wong terhormat ana ngarsaning pangeran, siji ngedoi maksiat, loro nrimo ing pandum. Nah, ingkang angka 3 Yayi. Niki sing perlu kula aturaken krana dhateng mriku Gusti anggenipun paring dawuh niku cetha sanget. Sing diarani mulya mungguh Gusti niku wong sing gedhe takwane. Takwane niku tegese nindakake perintah, ngedoi cegah. Angka 4 sing pungkasan titikane wong terhormat ana ngarsaning pangeran niku tiyang sing sregep ndonga. Ndonga. Nggih. Nanging nggih kula awer-aweri tata kramane wong ndonga niku kadang cok dikabulke nek saurunge ndonga gelem sik karo sing ngelem utawa muji-muji karo sing arep dijaluki. Nek sadurunge ndonga karo pangeran, sadurunge ndonga karo Gusti Allah niku ngelem dhisik karo Gusti Allah, karo sing arep dijaluki niki mengke mesti kathah kasile, kathah kabule. Padha kali wong arep nyilih utangan nika, mang perhatekne wong arep nyilih utangan niku upamane ana wong namu ning direktur Exindo sak upamane. Nggih. Ana wong dolan rono. Menika nyuwun sewu Bapak kula teng mriki badhe angka setunggal silaturahmi. Angka kalih baya jenengan niku sampun sukses kariripun, sampun luar biasa pembangunanipun. Anggenipun ngabdi teng Bumi Nganjuk. Angka 3, Pak niki kula mbetahaken dhuwit 10 yuta. Lho, wong nek wis dialem ngono sik mak telusur 10 yuta ya dikeki. Beda nek wong ora kenal, ora gelem ngelem, ora gelem sapa aruh njaluk utangan 10 yuta. Jelas disatru sak umur urip. Ngaten nggih. Terus 4 kala wau menawi paduka Yai Prabu saged netepaken boten usah kuwatir. Perkawis 4 kala wau boten saged surem wibawanipun paduka Yai Prabu anggenipun dados ratu. Ambak wonten pondok pesantren paduka mbaten nyaingi negara Ngastina. Boten badhe surem wibawa paduka Yai Prabu. Mongko kanthening tumu salami mung awase eling-eling lukitaning alam eling lukitaning alam kadiwedyaning dumadi supardi mring sasama samaning manungsa sami inggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Lah balik wonten pondok Sumur Jalatunda jenengan boten rugi kok Yayi, jenengan boten rugi ngeragati nggo kepentinganing agama niku boten rugi. Nek enek apike wong Ngastina sing bathi nggih jenengan piyambak.
Nuwun inggih. Lajeng nek miturut paduka Koko Prabu Mandura lan miturut pamanggihipun Bapa Panembahan Begawan Durna kadosa pundi? Nek kula beda pendapat kalian anak angger Prabu Baladewa. Nek kula tetep teguh kalian pendirian kula, Pondok Sumur Jalatunda dipun bubaraken kemawon. Pancen pondok niku lagi sewulan, lagi 2 wulan. Nek niki pun setahun 2 tahun, ibaratipun wong-wong Ngastina niku pun diumbah utekipun, diumbah pikiranipun, menawi sampun kompak sing diumbah pikiranipun badhe jongkeng palenggahanipun sinuwun anak angger Prabu Duryudana. Badhe jongkeng kawibawanipun paduka anak angger Duryudana ingkang dados ratu wonten negari Ngastina mriki. Satemah pimpinan wonten ing negari Ngastina mriki besok ora Prabu Duryudana ning Kyai Dawaludin. Menawi Koko Prabu Mandura kula tetep rumajang kalian niat becikipun Kyai Dawaludin kala wau. Sebab napa? Ngastina sakniki niku nembe bobrok morale. Nggih, nembe bobrok morale. Perlu didandani sithik mbaka sithik. Nggih. Mula penting, mula baku wong-wong sing nengenake babakan panembah, wong-wong sing nengenake babakan kautaman niku penting sanget. Kados Kyai Dawaludin pengin dandani morale wong-wong negara Ngastina. Kula sanget rumajang, kula sanget condong. Malah nek pondok pesantren Sumur Jalatunda dipun bubaraken, Prabu Baladewa ingkang badhe mbelani Kyai Dawaludin kala wau. Lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kanin ing lir lena tanpa kanin yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama tatas titis tetes pangandikane nata ing Mandura Prabu Baladewa nadyan ing cipta tumanduk kelawan Prabu Duryudana parandene sedaya para kawula sak pendhapa tintrim tumungkuling kisma midhangetaken pangandikaning Sang Balarama rikala semanten gegodhongan tan ebah samirana datan lumampah kedadak gedher kawula sak pendhapi samya alok ana wanara kusika seta tegese kethek kang wulese putih wantun minggah ing pendhapa negara Ngastina repepeh pindha sata mungguing petarangan singak kang sami mulat he kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan lagi cawawan sabda ora kang sumewa ning lampah kalapaken maksemuda ya mah kekering panangkilan kata samyana raka wonten dwi rata mekta raja genes wicarane ujung
lumpat sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap kading awanodya yubara ageng Anjarah kang puspitorum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas gandanya maweh raras rehenaning driya amit pasang kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang towang nyuwun sewu lemah bengkah nyela-nyela saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti dumateng Sinuwun Prabu Duryudana ya Anoman banget panarimaku gawe bombong ing pikir ora liwat pangestuku wae tampanana Anoman. Nun inggih kula pundi dados jejimat Sinuwun. Dekepenakne anggone padha lungguh. Nok-nok ngestoaken dawuh. Iki pendhita Kendali Sada sing peparab Begawan Anoman lakar kasinggihan Sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Dikepen